kelas 9B ingin membaca sinau aksara Jawa. Sinau aksara Jawa dening Hidrat Moko Andri Tamtom. Iki nalika bubaran sekolah, Pak Guru ngendhek laku. Ngendikane aku kudu sregep sinau. Laden nulis lan maca aksara Jawa. Kanggo ngadepi sayung. Waduh, ngimpi apa aku mau kuwi? Didhawuhi nyinaoni materi sing angel diapalke lan ora dak seni. Saka 20 aksara nglegena mung aksara H kang gak apali. Iku wae kadang kala walik karo aksara L. Banjur sing 19 aksara kepriye anggon kudu ngapalke. Kabeh mesti ana carane. Lamun gelem nyinaoni kanthi setiti aksara H sing kaya huruf N lan M, wujude member aksara K lan T. Dene yen aksara N kang wujude kaya NN, mirip karo aksara Do lan So. Aksara C iku beda sithik karo Wa lan Do. Wujud katelune kaya huruf N jujur. Banjur yen aksara Ra kang kaya huruf N. Lamun diutakake member aksara Ga, Pa lan Ya. Yen wujude kaya huruf N strip payung, iku kang member ana papat. Yaiku aksara Ta, Nga, Ba lan Nya. Dene aksara Jawa sing pancen beda uga ora ana sing padha. Iku ya ana loro, ora ana liya aksara Ma lan Ja. Anggono nggonku ngapalke aksara Jawa, anggono nggonku sinau aksara tinggalan iki. Sing kudu dititeni ora kena ngawur. Yen ora awak dhewe banjur sapa, yen ora saiki banjur kapan. Nyinaoni aksara Jawa ngresnani warisan para leluhur kang misuwur. Supaya bisa tetap lestari, ora gampang musnah ilang katrak dening lakune jaman. Sakersta Astri 23 Oktober 2024. Kapetik saka buku Pratama 5 cm Antologi Kekuritan Karo Bocah Dinas Kebudayaan Juli 2009.